Apa ya Ki? Nek mancing iki bareng kancane ya to, Su. Nek dhewe ngopo, Su? Dhewe yang langut ya para omongan karo angin. Kowe nek rasa segera menyusul remuk irawan tenan. Oh iki. Apa Ki? Gila. Gila. Apa ya Ki? Kata-kata nih. Lah nek arek WA lah sapa sing enek ngomah wong ora enek wong ora enek kabar. Wis tekan kene. Wis tekan kene. Kok doneng kene kabeh sapa to sing nang omah nang? Kon mancing kok udas wae nang omah. Dong eco. Iwake direnteng iwake. Iwake direnteng. Iwake direnteng Ki.